Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-maqalatu tasi'ah. Robi'ata Asyara. Waduh, akeh Pak ya. Nek halaman paling 10 paling, Pak. Ya. Oh iya bener. Karo. Hah? Ngono ku 11 masalah. Oh ngono ya. Kacek siji ya. Siji. Ngono. Rapet iki masalah terus nih. Iki saya disinyar iki. Jangan lama. Nggih salah aja. Endi al-maqalatu Robi'ata Asyara. mosok wis takut Robi'at Mas. Ayo gelut ya. Ayo gelet oh iya ya. Oh iya ya, heeh. Nggih. Loh, piye? Diceluk sik? Sik. Ya ndang wae. Di pause, Pak. Iya, haus sik. Aduh, haus Mas. Ada sponsor nih saya. Oke. Apa Mas? Iya, ketangkep, Pak. Oh, cocok. Aromane. Bismillah, alhamdulillah, salatu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala hamma ba'd. Faqala al-musannifu al-imam al-alim al-alamatu Asy-Syaikh Muhammad Nawawi Al-Jawi rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amaddana bi maddatihi wa fadha alaina bi barakatihi wa asrari fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-maqalatu di manggu silang mana Mas? Ar-Rabi'ata Asyar ya. Ya. Al-wal maqalatu Rabi'ata Asyaratalan utawi maqalah ingkang dipun ingkang nomor 14. Sing bener maqalah tenan Mas. Ya makalah tadi, Pak. Makalah sing ndek kampus iku kleru. Maqalah iki ngene. Kampus tadi gini keliru, Pak. Iso makalah tulisan iku makutip jenenge. Makutiba. Itu makalah. Manukil. Iya manukil. Nek biyen paling kan kono gawe tulisan, Pak, akhire apalan. Oh ngono ya. Oh, Gak ono mahasiswa apalan gak ono. Gak masuk wis. Wis pokoke mengutip. Bismillahirrahmanirrahim. Ngono ngutipe gak jangkep. Iku ruwiyah dipun riwayataken ana rajulan ing apa sak temene seseorang mimbani Israila saking Bani Israil. Kharaja iku metu sapa rajulan mimbani Israil ila talabil ilmi menuju dole ilmu. Fabalagha dzalika nabiyahum fabalagha moko tekan tumeka dzalika apa kabar mengkono-mengkono ana wong golek ilmu niku Bang Bani Israil nabiyahum teng nabine alaihi salam. Sopo? Fa ba'atha karo. Nabi Bani Israil. Iya, pokoke nabi. Kan wake, Mas. Oke, lho. Sopo terusane? Oke, Mas. Luwih akeh timbang Rasul ta no. Rasul 313 jare. Umane nabine. Sairang-irang ya Bani Israil. Mulane sombong. Raja ke Bani Israil mau terus ana kabar kok teko Quraisy gak mungkin. Langsung ngono gak mungkin. Baba'ata moko ngutus sapa nabi ilaahi teng niku rajul. Maksude ngutus ki ngundang. Diceluk ngoten lho. Fa'ata terus sowan sapa rajul niku teng nabi alaihi salam. Teng nabi sing nimbali niku nabi Bani Israil. Faqala terus ngendika sapa nabi Bani Israil alaihi salam lahu teng rajul niku ai lidzalika rajuli kang teng rajul niku wau ya fatan ya fata ngoten mawon. Wahai wong enom ya Mas ya. Ini sak temene ingsun aidzuka iku paring pitutur ingsun. Kok iso ngono ya? Iku Aidzuka iku paring pitutur ingsun ka ing sira rajul bitalati khisolin kelawan teru pira-pira tingkah. Fiha ingkang iku ing dalem salatu khisol at-salati khisol ilmul awalin utawi ilmune wong dhisik biyen-biyen iku wal akhirin lan ilmune wong besok. Ai maksude
Nek wis oleh ilmune wong biyen karo ilmune wong saiki iku maksude yakfi wis cukup kaing sira dalika apa mengkono-mengkono ilmul awwalin wal akhirin. Siji khofillaha fisirri wal anani fisirri wal alaniyah wedya sira Allah teng Allah fisirri wal alaniyati ing dalem ora ana wong wal alaniyati lan ana wong ngono ae. Tapi macane piye? Khof ngono, Pak. Khof tapi khofaya khofu duduk khofaya khifu. Khof. Khof la ta khof. Khof. Iya no. Kau enak. Lah piye? Hop. Ngono. Jawane apa sih mae no? Hop hop. Oleh wadah jenenge. Iya, iso ae. Nah, wedine nang Gusti Allah jelase gak padha karo wedi nang macan. Biasane wong kan sing dadi binal ku nek wis dhewean biasa. Nek akeh wong ketok apik wis. Nek wis dhewean wis padha ae saru. Genduk. Padha. Para yai, para sapa kabeh wis padha, mesti mesum. Soale nek gak mesum gak kena ndek anak. Asane kan bahasa mesum kan bahasane uteke menungso dhewe. Heeh. Ya jel kire, ora tau. Ora enek. Ya wis pokok pengin ngik ya ngik ngono ae. Tapi apian kirik, Mas. Kirik iku meteng mandeg, Mas. Lah, iya. Meteng iku mandeg dhek. Mandek piye? Gak kiku-kiku. Menungso gak malah nggih dalan adakno. Dadi kongkon deh. Story make. Iku khofillah lah ngono. Lho kae wis. Fi halil khofa'i anin nasi maksudnya niku ing dalem keadaan samar maksudnya gak ketok anin nasi saking menungso wa fi halil zuhur lan ing dalem ketok pertelo indahum ing dalem ngersani menungso. Maksudnya ketok wong gak ketok wong wedi Gusti Allah. Nomor loro wa amsik lisanaka anil khalqi. Lho, kon ku anin nas. Lah iki Mas. Tapi kok podo ning kene. Ning nggenku ya anin nas tapi maknane kok makhluk. Kan greget nih. Oh ngono ya. Berarti sing keliru aku. Lah kok iso? Ya yo mosok makhluk. Nas yo Menungso ya. yo nyapu sing mosok lafate. Tut. Iya bener-bener. Menake iku aja nglarani wong kalawan omongan apa aja nglarani makhluk. Kalawan omongan. Wong. Lek makhluk nyapo. Tapi ya iso, Pak. Ndak, ya apa nek nglarani macan karo omongan? Tujuh macan to, wedhus. Ya apa Jan. Werot-werot rak kai pangan ngono ya ta. Gak loro, gak ngerti kok. Mbak. Ngambek Pak bar ki kuru, mangane sithik. Lah gak iku kan sikap Mas itu omongan. Kaya iku bener. Nas iku sing ngerti. Tapi kok makhluk ngono kowe? Apa nih? Maknane lho makhluk tak aku. Nek makhluk ki umum lho Mas. Lha yo Masih wallah ya. saiki yo mosok lafate khos, Pak. Maknane umum iki ora masuk akal to. Lho lah ya bener iku berarti. Maknamu sing keliru. Kayak enas sing bener kayak. Kayak ngono. Iya, nas ae. Iki sing gak anu iki. Anu ning jobone piye jobone? Ndak padha. Gak mesti jobone sampean iki makhluk penas. Sing ndi? Kuwi lho keterangane. Keterangane ning ndi? Kama qalu Lho, nas no. man hurbalan nas. Man korbalan. Man bubuk apa iku korbala iku Mas? Hurbala buka kabejatan. Buka kebejatane wong. Kama qalu. Kok oleh ngucap sapa nas niki kok nas. Oh. Iya kok nas. Piye? Kok maknane kok makhluk? Balan nasa bakhiluhu. Oh, nas Mas. Nas Mas. Mosok bagi lu, Pak. Tapi ya? Nun ya, Pak. Apa ngono? Nakholu. Duh. Kok ngono ya? Lain. Ini nek naskah ndak sip iki wis. Endi ta? Iki. Hurbalan nas. Apa artinya? Nun. Apa ya? Gak roh, Pak. Ayo. Gak roh. Dah. Mosok mongso. Mongko kan jawab iki artine. Heeh. Wes, dajal nakholu ya. Dajal nakholu golek artine. Nek ning kene iki diarteni ngereaken. Apa?
ngerekaken. Ya, Mas, tapi insya Allah sing bener Nas. Sing bener. Golek kamus. Jawabannya man lagi. Iya. Gorbala, apa gorbala iki Mas? Apa iki? Makes sok ngono. Nah ya kuwi. Mosok kok bakal cilok. Ayo gorbala yugorbilu, menyaring, mengayak, melancong, mengembara, memotong-motong, membunuh, membinasakan. Membunuh, membinasakan. Kok ngono artinya? Oh, gak jelas sih Mas. Si nakhola, kaya gak nek nakhola. Ono ta nakhola. Oh enak Din. Menyaring, memilih. Menyaring, memilih. Bahasane kok angel-angel ngeten lho Gusti. Menyaring, memilih, menepis, mengayak, mencurahkan. Gak jelas Mas. Sik Mas, golek kamus neh Mas. Kok gak ketok aku ini ya? Kayak wis mutolaah. Ndang teko ai. Cok. Ruwet tambahan kok. Padha Mas. Oh, maju mengembara. Maqalu. Oh iya bener. Nakholu. Nakhola. Menyaring, mengayak. Nakholu. Mengko nyaring sapa Nas? Lah nek wong bejat apa nglarani menungso liya kuwi saring. Apa disaring? Gak cocok iki Mas. Aduh. Nek saiki mosok bar iki lho, Pak. Se. Golek anu nih, kaya es gak tepak iku teke. Gak iso difaham. Aku maksudnya gak paham. Bani Israel iki. Ya sik. Man gharbalan nas. Gharbalan nas. Nabanas nakhaluhu. Masuk ono. Oh, nyaring iku maksude ya Mas, ono disarai. Nguji. Ya, paham Mas. Piye? Ya. Nang motor sik. Tak waca sik ya. Kaya nas iku tetep ya. Tetep nang nas wis. Fix, soalnya sakliane nas gak iso paham Mas. Maksud diomongi, oh bedes omong. Oh bedes sih, gak kira anu. Gak kira ngamu, bedes sih. Kecoba mbek sampean kampleng iku baru. Sik. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, nomor kalih nih, nasihat nomor kalih niku. Wa amsik lisanaka lan kudu apa njogo ya nyegah ngono maksude gondeli lisanaka ing lisan sira anin nasi maksud ngono gondeli maksude iki anin nasi saking manusa iku aja ngelek-ngelek tegese amsik lisanaka anin nasi niku la tadkurhum aja nyebut sira hum nang nas illa kejaba bi khairin kelawan apik aja ngetrek-ngetrek eleke kama kaya dene kala ngendika para ulama lah ucapan niki padha karo maknane man ghorbalan nasa nakholuhu man utawi sapa wonge ghorbala ngetrek-ngetrek nek ngerteknone wis ngetrek-ngetrek eleke wong buka keelekane wong buka keelewan iku buka sapa man annasa ing keelekane wong jawabe nakholu moko bakal nguji maksude nguji ku ya ngelek-ngelek genten, ngorek-ngorek pisan. Sopo nas. Oh, alah, iki bales ngono lho, Pak. Iya, bales maksudnya. Gunang man. Ngelek genten. Ya kaya kasusnya ya Imat iku lah mungkin. Karena ngelek Pahlawi wis sembarang karo gosipe metu. Iya. Kayak ngono lah. Utawa sebaliknya, awalnya dari Pahlawi dulu. Ngetrek-ngetrek wali songo. Akhirnya dia trek-trek genten, dituntut nguji. Jadi nakholu iku nguji ngongkon wong nguji luwih nemen nek kowe tenanan keputusan Rasulullah cek buktekno iku tambah nemen biasa. Nomor 3 wanzur khubzakal ladzi ta'kuluhu hatta yakuna aidzalikal khubzu minal halali. Nomor 3 wanzur lan kudu ngrenungno ndelok-ndelok maksude ngrenungno khubzaka ing roti sira maksude panganan
alladzi kang tak kulu mangan sira huteng niku alladzi hatta sampai yakuna ono apa ae maksude dalikal khubzu roti iku mau iku minal halali setengah saking barang kang halal iki kaya wong Hindu iku dadi nek mangan iku kon meneng sik gatekno sik malah duduk masalah halal harame Mas tambahan iki butuh ndak ngomong-ngomongan sik butuh ndak tubuh saya waduh ndak mangan iki kan ndak kadare pira gizine aku pira ruwet cak yo suwen karek gasik karek rokok ngono iki sik soro jare Mas iya soro iki wis ben lah ngabi gak jelas ya heeh fahina idin moko ketika itu piye wis mari ngrenung tak kulu mangan sira huteng niku khubus wa illa nek durung nek ora tandur niku mang fala takul moko aja mangan sira huning khubs tapi aku iya Pak padha iki Pak tak delok dhisik lho iya no ngecek mampu ta ora tak cek to set kok gak telek tapi nemen nek ngene ngarani ngene telek lha kan tak delok oh iya tempe sing penting ki ana jarak lah Mas jadi mangane gak sembrono ndak usah diet jane penting roh iku awak dhewe sik terbatas iku jadi ruwe nang apa sing awak dhewe konsumsi nek rokok iki jelas manfaat gua kuwi jelas wis tenang pikir kandungan nikotin itu perlu famtana terus dadi tercegah maksudnya enggan alfata sapa pemuda tadi itu anil khuruji saking metu maksudnya gak sido gitu iki gak sido talabul ilmi ha wis entek ilmu awalin wis dikekne ilmu akhirin apane sing dibutuhne mau gak sido metu yo gak sido wis waduh yo piye gak sido metu wis kadung sarungan ngene ila baladin akhara nang negeri liya li talabil ilmi kanggo golek ilmu berarti maksudnya dhek tetep ning negarane dhewe golek ilmune gak dadak nang Mesir iki nabi sing senengane nyegah wong dolan ngene iki heeh kira-kira kayak Gus Bah cukup Mbah Mun ngono Mas ya kebiasaan Mesir-Mesiran Mesir padha ae wis kono wis akeh balik-balik ning Indonesia ya padha wae tibake daftar sertifikasi pisan PNS boleh. Ya Allah. Wal maqalatul khamisata asyarata lan utawi maqalah ingkang nomor 19 nggih menika ruya dipun riwayataken ana rajulan apa sak temene wong lanang. Mim Bani Israil saking Bani Israil jamaah niku ngumpulaken sapa rajulan. Samanina tabutan. Samanina ing 80 napane tabutan petine. Minal ilmi minal ilmi saking ilmu. Waduh. Apa iki ya? Ngumpulno peti sing isine ilmu. Wal halu lan utawi hale keadaane iku anahu sak temene rajulan niku wau lam yantafi mboten ngalap manfaat sapa rajulan bi ilmihi kelawan ilmune wis ngumpulno 80 peti isine kitab tok tibake kan apa-apa fa auha maka mewahyukan sapa Allahu Allah ila nabi teng nabine alaihi salam an niki an utawi lafat an tafsiriyatun niku ta'an tafsiriyah an tafsiriyah niku tegese njelaske isine auhane wong nah isine niku kul nah niki an kul nek misale diarteni kaya an sing mukhaffafah nggih an sak temene saan ngoten maksude isine auhane iku kul lihadzal jami' kul ngucap sira wahai nabi lihadzal jami' maring wong lanang sing ngumpulno iki mang litil kal kutubi nang kitab-kitab iku mang ngomong piye lau jama'ta katsiran minal ilmi lam yanfa'ka illa an ta'mala bi thalathati asya' lau jama'ta lamun ngumpulno sira katsiran ing akeh minal ilmi saking ilmu lan yanfa' moko ora aweh manfaat ka ing sira illa kejaba apa antak malah yen to ngamalno sira bisalah sati asya kelawan telung perkara. Mbok kumpulno ilmu sing akeh gak ono gunane kejaba awakmu nglakoni telung perkara iki. Siji, la tuhibbat dunya bacanya la tuhibbah jasme ngoten. Nek di fakul idgham la tuhbib macane. La tuhibba ojo seneng sira ad-dunya ing dunya. Maksudnya
Ai maksudnya mata ahal nang benda-benda dunia wa zukhrufaha lan kemewahanipun. Hedon. Jangan suka dunia. Anu mbek longgo foto jebret. Bahlil iki jenenge bahlil ta bahlil jangkrik iki. Ana minumane 11 juta. Itu teh matamu. Ya Allah, kata nyalah nomor kok kene iki nderita, makane nyalahne wong. Kula mboten demen donya Gusti wong bakal tak tinggal. Mulane digok ngono. Itu teh kok. Teh opo? Falaisat bidaril mukminin krana sak temene. Falaisat moko ora ana apa dunya maksudnya. Kenapa kok enggak boleh seneng dunia? Fa ini kandeli taklil. Jadi krono laisat ora ono sop apa dunya bidaril mukminin iku negerinya orang mukmin. Karena dunia itu bukan tempatnya orang mukmin. Mampir tok gini. Mampir malah terus. Terus alfa utawi fa teng lafaz falaisat niku li taklilin niku kangge taklil faedah. Ngewehi alasan. Alasan nopo? Alasan la tuhibbat dunya niku. Kenapa kok enggak boleh nyenangi dunia? Karena dunia bukan negerinya orang mukminin. Ai maksude li annaha krana sak temene dunya iku daru jazain, laisat iku ora ana apa dunya, daru jazain iku dadi tempat balasan lil mukminin kadhe tiyang mukmin. Dudu ning dunya iki trae. Alasane napa kok dudu dari jazain kaya alasan maneh fa inna daru thawabihim krana sak temene negeri tempat pahalanya orang mukmin iku al jannatu inggih menika swarga. Nomor kalih kan telu mang wala tu sahib lan aja ngancani sira asyaitona ing setan. Mboten. Perkarane iki kan durung kenal setan ki sapa. Mboten kula mboten pernah ngopi karo setan masalah iki ya. Masalah pas kula ngoco lah niku. Piye maksude aja ngancani setan niku wujude bi antuti kelawan yen to naati sira amro teng perintah setan. Perintah niku bi mukhalafati amrillahi kelawan nulayani perintah Allah wa rasulihi lan rasule. Falaisa moko ora ono alasane aja ngancani setan krana ora ono apa setan birofikin iku kanca birofikil mukminin iku kancane wong mukmin dudu kancane mukmin ra setan. Ai maksude li anna syaitana krana sak temene setan laisa iku ora ono apa setan rofikon itu kanca kentel lahum kadhe wong mukmin. Kanca apa berarti? Yo gak kentel, kanca biasa. Aja sampai dituruti teman-teman. Nomor terakhir wala tu'dzi lan ojo ngelarani sira ahadan iswiji-wiji min ibadillah saking hamba kawulane Allah. Iki angel kene dilarani. Hamba Allah ya, Kak. Iya. Iya hamba Allah, hambali ya. Krana apa falaisat moko ono sop apa iku ngelarani. Jenengmu falaisat apa falaisa, Pak? Falaisa. Nah, ya ngono tak. Oh yo kliru macaku. Falaisa moko ora ono apa nglarani wong mukmin iku bihir fatil mukminin kelawan penggaweane wong mukmin. Nglarani wong kok penggawean ya. Mboten kula kerja. Mboten mesti. Kula niki namung niku lho. Macul lemah niku. Kok niki sajake nek tak pacul meneh rada ombo sak kula. Mek niku tok mosok nglarani. Alasane nopo duh wis. Kok nutup iki Mas. Li annal idza akrona sak temene nglarani iku laisa ora ana apa idza sunatahum iku dadi prilakune wong mukmin, perbuatan wong mukmin. Gak cocok wong mukmin kok penggaweane nglarani. Ya berarti aku sik urung mukmin ngono ae lah. Oh iya, ganti nglarani ae yo. Iya, sik urung ae. Oh iya, wis penak. Bukane ora, tapi urung. Pun niku mawon. Mugi manfaat di dunia akhirah. Wal maqalatu sadisata asyarata wallahu alam bisawab. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.